Mari nyetili mau ke armapak ne, baju ne varel. Lah kok geng ngendok toh, gaeng lahir noh. Dadi ne yoseng ne lempitan sak. Mulu-mulu kei ku mau yu gete toh, toh jahan kok gete ngaku ku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman, salam cinta damai. Oke, saya sekarang berada di uh, depan rumah Nanda Barrega ya di kesempatan hari ini. Dan ada kabar berita ini uh, bajunya Nanda Barrega semuanya ini dicuci karena apa? Karena berita dari Bu Siti katanya kucingnya itu melarikan, guys ya, berkah ya ada kucing melarikan di bajunya ananda para semua nih guys di lemari katanya Bu Siti nah ini beritanya tadi malam saya sama Bu Siti ya aku tak kate umbah iki kucinge mana ning omah ning lemari ne Farel dadi gombalane ketetok oh kucing sing aku kuwi meteng ya mana ya alhamdulillah lah rezeki Eh, duh, duh. Berarti dukune sampean ya, dukun bayi kucing. <gum> Ai <Ay>, mak lokok. Ke <gum> ora ngancane <kanjanya> <gum> Ngerumet ngano, nganu kui. Anu kui <gum> kutune pusere diketoki pisan. Pas anu. Disontek barang iki kutune. Ah, semar. Dukun bayi kucing. Oraruh oh, lah yang lahir moro-moro aku kaya golek. Apa jene, marinya teliko mau kaya remapa nih, bajune farel. Lah kok, geng ngendok tau, geng lahir no. Dadi nih, yoseng nih lempitan sak. Mulu-mulu kei, kumau yu geteh tau, tau jahat kok geteh pu, aku puwek. Gelai aku gedungamu, kate tak sepak ke ngesak no, kucingin dua lorok. Wo oh, wong garo ari-arine wis uyah wong kucinge wis si kabeh kok. Garo lek lairan noke maromara wis nyumpel ning ngadai bajune ni fare ning lemari. Rezekine fare mek karek nek rejeki be ruame jelas iki. Syutingen mari Mbak Siti. Sampe <laughs> entar-entar to toan. Kampeke kebenreng terus tak unggahne. <laughs> tu apik tenan Mbak Siti. <laughs> Lho pas bajunya parang, lho-lho, ya nginga nung bayi, aseman, ya. Ngingibut suku sampe kembal pingkel, ya. boyok kucing bayi, dari dukun bayi, Mbak Siti. Ngini kinjajal kausis yung putih-putih, terus pilih, lho, ngubah ke titok, ya. Lho sampe ya, tak kong, -kong ngonten, sampe nus balik, ya. Suku, ya, aseman, ya, nga pompa, lho, kita anu sampe nganu, ya. Aku SMS mesti kondi kono jeneng kono ya. ya Wis enak sekitar meh sa jam setengah wali pas iki. Buru mbales lan jenaseman ya. Klokok ya. Glogok jaran. Kucing, kucing. Lah piye wong aku nyetlikoke lek aku nyekel HP ora sida ta. Kok ya pasih men lek muni glogok jaran lo klokok e ke lek kuwi. Lha Budha nengdia kok sepi sampe yang genek kancane yono, suaranya nengdia renek belas. Tuh sibuk dulu e video kok geding aku. Nenggelogok njaran ini kan dia bahasa aku tuh, tapi nasi radio yono yang njaran, ini mesti ya Kok iso pasai-pikir, pasai. Berarti bekasnya apa kuwi klambi kelambik ini Farel sing di... bikin bayi ketidak mau wes hilang mbak Siti ya wes tak rendem mau toh ambik nesu nesu aku ambik kucing rendemannya kui ambik rendem kambik tetengi ini guys hehehe kok nguh disini ini guys baju-bajunya Farel tadi banyak darahnya dikarenakan barusan dibuat melahirkan kucing wape. Wes mas, aku mau ikut chat ke mau mbak. Wis tak kayak mesin cuci, tak giling wisan. Kita kari ngentai nih mbak <tun> nih. pan kut. Iya, Ampe ngentai nih, Ampe ngentai mau. Nah ini guys, Kok kut tunggu ya takut. Sampai ngentai sih mau. Ini bajunya viral semua nih kes soalnya ini saya rendam ini sudah saya dimasukkan mesin cuci gara-garanya kok kenapa kok banyak gara-garanya itu buat melahirkan kucing guys <tuk> ngapi senepat tengkui mikirnya kucing melahirkan <tuk> gane wong belas ke Dewian malah tambah ngopeni kucing bayi <tuk> mesane mesane gelogok jaren kucing itu i gampang senopi ku i lah kucing deweyan bisa nusak nih ambi ngumbah lah mbak ambi mepen jaren gombalannya varel di syuting so tak agak momen langka kok i pas kelaminnya varel singging lahir nih lah bumune iki lah ora kombine sampean Pak Joko Firman ya akeh jane pas teh Farel kan rezeki ini nomplok we memang lek melahirkan memang rezeki nomplok emang wis lahirne opo lah nek embong nanti langsung dikerakup nenek anu rejeki rezeki nomplok pol rezeki ku Mbak rezeki momen langka itu ya. jarang lah pokoknya kucing itu bayi ndek baju orang itu Jarang sekali.